Ibarat wilangane angka yo ditambah malah kadang disuda yo dikaping malah kadang diporo yen dijumlah malah kadang ra ono. Mampu boy. Salam omon-omon, salam penyu. Jo, nyekel apa sampean niku? Kate ge apa? Ane wit dhuwur iki lho. Wis, bos. Kaya mambu telek kucing. Lho, segena men Bajo, kaya dilatno nang Tronogo lho. Sampeyan nantang gelut ta? Nur, poso-poso te nantang gelut Bajiyo. Tembatan lama semua. Guyon Nur. Kita lah. Wis sepurane wis. Salah aku Nur khilaf. Salah. Ya wis sak sepuro. Ngono arek. Telapo mrene. Kate apa mrene? Ya ngisi waktu luang, ngobrol, ngedabrus. Poso-poso te ngedabrus. Engko batal posone Nur. Ya ora batal Bajiyo, wong sing diomongne iku masalah real. Ora ngalor ngidul. Masalah apa real? Real apa real? Iso ae. Itu ngobrol apa Nur? Iki lho Bajo, ana berita KPK nggeledah rumah Ridwan Kamil. Lho, rumah Ridwan Kamil. Ridwan Kamil sing terkenal iku ta? Iya Bajiyo, soalnya Ridwan Kamil disinyalir terlibat dalam korupsi. Masa Ridwan Kamil korupsi ndek Bank BJB? Gak yakin aku wis. Sugih lho Ridwan Kamil lu. Ya ora sugih tok Bajiyo, wong kekayaan niku hampir 22 miliar lebih. Bayangno Bajo, dengan kekayaan sebanyak itu masih diduga korupsi sampai KPK. Ya apa menurut pendapat sampean? Ya mbo Nur. Wis kaya aku gak amper wis, kaya gak pengin merespon ngono-ngono iku wis. Blenger e. Korupsi. Ah terus-terusan bahas korupsi blenger Nur. Bahas ngaji ae. Ramadan. Setelah Bajiyo, engko ae bahas ngaji, bahas korupsi ae lho sing penting. Ora iso Pak Wakil ya pentingan ngaji ta. Ora pentingan bahas korupsi lho. Sik ta lah Bajo. Korupsi iki Bajo ya menyangkut kejujuran, amanat dan tanggung jawab Bajo. Lah kejujuran, amanat dan tanggung jawab iku ya ana di pengajian Bajiyo. Jadi awake saiki bahas ngaji bahas masalah korupsi. Iso-iso wong loro iki lek ngiring opini. Ngaji bahas masalah korupsi. Pengajian apa iku? Sik ta lah Bajo, iki kan masalah ketidakkebenaran, hukumnya haram. Ya berarti ngaji. Oh, ngono ta. Iki masalah ketidakbenaran, hukumnya haram. Jadi termasuk pengajian ngono ta. Iso ae. Ya sak karepmu wis. Wis dibahas kaya apa? Setidaknya bahas hukuman sing tepat gawe wong korupsi ku apa ngono lho Bajo. Lah menurut aku korupsi ya padha karo maling Nur, mencuri uang rakyat. Ketoke tangane deal, maren wis beres. Oh, iso Pak Wahid tuh. Apa korupsi ibarat mencuri uang rakyat. Masa hukumannya ketok tangan deal ngono. Beres apa, Pak? Ngeri lho, ketok tangane apa Pak gitu. Sing liya ae, sing liya. Kate hukum sing kaya apa maneh Bajo? Dimiskinkan, disita aset, gak jelas. Dihukum seumur hidup, gak jelas. Dihukum mati, ditolak. Lah terus te apa Bajo? Oh, soal iku ya gak ngerti Nur, terserah wis sampe iku wong gede-gede dhuwur kono cek mikirno hukumane sing rakyat iki legana lho. Dadi pemerintah sing wong dhuwur-dhuwur iku memutuskan hukuman yang tepat bagi pelaku koruptor korupsi iku sing jelas ngono. Dadi rakyat jelas wis. Oh, lega ngono lho. Wis ora aja mbahas iku rek ngeri wis. Bahas sing liyane. Waduh, sekait bahas masalah korupsi titik wis menggok.
Ya wis, ayo bahas masalah makan bergizi gratis lho, Bajo. Waduh, ono masalah berita sing gak enak no ati iki, Bajo. Masalah makan bergizi gratis sing awalnya 15.000 modho nang 10.000, saiki modho nang 8.000 iki lho. Iso-iso Nuril ngomong. Ora mungkin lah dari 15 mudhun 10 moro dadi 8.000 lho. Wis hoak iku, jok percaya wis. Gak mungkin lah 8.000. Lah sing masak oleh piro? Oh, wis gak mungkin gak percaya aku. Gak percaya wis. Bajo jangan ngeyel. Bendikan ani ora tau percayaan. Ya ora ngeyel ngono, Pak Wahid. Aku koyo males lek ngrungokno hal-hal sing negatif iku. Males akhir-akhir iki wis koyo Ramadane sing positif ngono lho, sing jelas. Nah, lek berita iki positif, Bajo. Ibu-ibu di Surabaya temukan di makanan bergizi gratis ulat dan lalat. Iso-iso Nur iki ndi-ndi masakan makanan bergizi gratis ana ulat dan lalat iki lho. Jenenge makanan bergizi. Ya mesti bergizi ta, ngandung vitamin, protein, mineral dan sebagainya. Masa makanan bergizi gratis ana ulat dan lalate? Ora mungkin iku. Iku paling apa iku ya sing masak iku sing ceroboh iku mungkin milih kangkung apa sawi apa-apane gak cermat ngono lho. Grotak-grotak plung-plung akhire gak ngerti lan ulate ngono lho. Iso Bajo iku. Lah terus lalate, apa sebabe? Oh ya mungkin anu ya. Karena makanan bergizi ya. Waduh, wambune enak ya. Nikmat ngono. Lalat-lalat padha ono makanan bergizi rek. Nikmat ya ambune. Lalat-lalat teko ngrubung. Wah, gak ngerti nih sing tandang gawe mah ya gak nguasno ya. Mari masak dek kene gak ngerti lalat padha teko ngrubung karena makanan bergizi ya. Wis mur sing kerja mau tutup bluk mau diwadahi. Karo lek ono lalate, mungkin kasusé ngono. Pak Wahid, Bajo jan terun dulu ya. Wis iso ae jawabe. Ya mbonot, kaya emang Bajo iki bener. Tapi ya mbok sih, wong Bajo ya kadang kaya ula kadut. Pak Wahid iku iso ae rek. Ngarani aku ula kadut barang iso ae. Wis rek aja mbahas iku rek. Mbahas liyane. Pak Wahid, sampeyan wis krungu berita ratusan napi di Aceh kabur dari lapas. Oh iya Nur, tapi 15 tahanan berhasil ditangkap. Lho, ratusan napi di Aceh kabur di lapas. Mek 15 sing ketangkep. Lho, lah sing liyane sing 100 ratusan sekian iku. Sik, ya apa iku dadine? Ya mbok Bajo, bahaya iki. Ruwet wis pokoke. Oh, lek ruwet ya gak usah dibahas, Nur. Ruwet ya. Paling lapase ku anu ya, lali gembok apa ya. Wis mbok wis ora ro wis. Enggak digoleki ya. Mbah sing liyane. Ngomong apa iki rek? Bahasa kait ngene dijak menggo. Sing kait ngomong ngene dijak menggo. Enake bahasa apa Nur? Mbak Sikil lho Pak Wahid, patung penyu sing ngentekno anggaran 15,6 miliar dari Sukabumi ku lho jebol. Oh, sik ta Nur. Patung penyu. Penyu sing koyo kura iku ah. Lho, patung penyu nilainya 15,6 miliar. Penyu apa iku? Lah kok patung penyu jebol. Lah, kok iso jebol iki lho. Kate gak jebol ya apa Bajo? Wong ternyata patung iku digawe tekan kerdus kok. Terus kena udan ya jebol. Yo aneh ae Pak Wahid no. Lah mosok jenenge patung biasa kan digawe tengan apa ana besi itu kan apa semen sing apik lah. Biaya 15,6 miliar lho. Mosok sebesar itu anggaran gawe patung penyu. 15,6 miliar lho. Aneh-aneh, kok gak bisa gawe patunge Bagong ngono lho. Gedhe lho. Karuan wis pirang miliar ora apa-apa. Cek tala Bajo, sampean konsene menggok nang Bagong iki lho. Iki gak ana hubungane mbek Bagong. Iki patung penyu sing jebol. Tapi anu Nur, jare kontraktor iki lho, biaya gawe patung penyu iku lho, mek 30 juta iki. Lho ya, 15,6 miliar tapi jare kontraktore 30
30 juta. Iki ono apa iki? Paling sing di 15,6 miliar itu bukan mek patung penyu tok ya paling sarana-sarana yang lain iku akumulasi lah. Dadi bangun ngene salah satunya ditulis patung penyu di total 15,6 miliar itu lho. Nah, patung penyu nih lek jare kontraktornya mek 30 juta lah. Sing liyane wah iku dirinci kok. KPK ngerti iku. Iya Bajio, tapi iki kaya ana indikasi korupsi iki, hukumane kudu jelas iki. Ya apa Pak Kit? Ora apa Nur. Korupsi iku berarti maling, ketok tangane deal, beres. Pak Wahid yo menggok ning kono meneh ketok tangane terus ae. Wah sampean niku wis iki dinteni arek beritane iku. Masa kasus patung penyu iku kok iso-isone ngono ku ya. Wis sing jelas iki memang gak beres ya, tapi kok pasti diberesno lah mbek aparat sing berwenang iku wis sing punya tanggung jawab yang bener iku paling ngatasi masalah iku. Kowe rek ket mang mbah sing gak enak tok ae. Mbah sing enak lho, wegah ku poso-poso. Mbah sing nyenengno atine lho. Mbah sing nyenengno ati, mbah sapa Bajio? Sampeyan duwe berita sing nyenengno ati. Oh, ono Nur. Berita iki jan nyenengno ati iki. Mesti seneng rek atimu lek mau tak critani atimu mesti seneng iki. Wis ta Bajio. Lek pancen iku berita sing nyenengno ati, ndang ngomong wis. Ya apa iku? Oh, ngene lho rek. Ono berita iki. Hasil survei tekan LPI 80,5% masyarakat Indonesia itu dinyatakan setuju Jokowi jadi ketua One Team Press. Ya apa? Setuju kan? Survei apa iku Bajio? 80,5% masyarakat setuju jika Jokowi jadi ketua One Team Press. Gak yakin aku. Lho, kok iso gak yakin sih Nur iki? Ya apa sih awakmu iki? Ini LPI lho, bukan lembaga sembarangan lho. 80,5% pokoknya dinyatakan masyarakat Indonesia setuju lek Jokowi dijadikan ketua One Team Press. Wis pokoknya iku hasil survei nih, apa? Menyenangkan kan? Wah, pun Bajio iki rek. Menyenangkan iki apa sih? Iku berita ngawur iku. Teko ndi masyarakat sing 80,5% iku? Oh ya apa sih Pak Wahid kok gak percaya dikandani LPI 80,5% itu ya masyarakat Indonesia wis dilakukan survei ambek LPI. Wes Bajio is gak percaya aku Bajio, gak percaya. Masa 80,5% masyarakat Indonesia gak percaya aku. Masa aku ya ora percaya Nur. Iku survei ngedabrus yo. Ya apa sih arek iki? Dadi wong sing percayaan lho iki berita gak sembarangan lho iki. Iki nyangkut Pak Jokowi lho. Aja sembrono ngono niku. Wes survei apa ya gak penting iku. Gak jelas blas iki Bajio. Wes ora anu apa mulai wis ora ngurusi wong sing gak penting. Wes mulai. Lho Nur kon ngomong apa Nur? Maksudmu apa sing gak penting iku? Ya survei niku Bajio, gak penting, ngawur iku. Ayo Pak wis. Ya wis ora dadi ngopo perkara liya tak anggap sih ana legawa atiku legawa